Ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in ma ba'du. Sugeng dalu para sesepuh bini sepuh lan sedaya jere adik-adik yang akan mementaskan wayang yang dipimpin oleh Bapak Win. Mudah-mudahan pentas wayang malam ini untuk memeriahkan di hari 1 Muharram 1448 Hijriah. Moga-moga kita semua dalam keluarga kita semua diberi kesehatan, sehat rohani jasmani, sehat walafiat, panjang umur, keberkahan apa yang bapak-bapak lakukan. Dengan demikian, adik-adik yang akan mementaskan wayang dalam kecil dan yang dipimpin oleh Bapak Win, moga-moga untuk generasi penerusnya insya Allah ngrembaka. Dengan demikian acara yang akan dimulai segera akan dibuka oleh Bapak Win. Dengan demikian saya akhiri, bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foto di foto ini ya ke sini.
ingkang mapan wonten ing madyaning wana Gandaka. Sana bagus Raden Ramabodha adalah garwa kinasih ingkang sesilih rakyat para sirta. Dalam kantor ingkang tuting wonten inggih Sang Abagus Raden Lakswana. Geget denira kandel ing madyaning wana ana banget tintrining swasana. Kadadak jumedul iki dan kecono kang hawara ati.
banjur sedih nyai. Duh kang masa bodho, aku kok kulatur emot. Pilih ngalas tanggal kompliki, kakak bodho coba ingkang ngalani kang. Ojo kuatir iki, wong kakang kang bakal nyai muni dhewe. Sangsaya dalu rasa byur kang lintang kumodhat
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare besti-besti asik. Ayo wes ngerti rong jenengku sapa ayo. Nama panjangnya nama panjang. Perkenalkan, Petro Suryanto. Nang kene iki ana besiku meneh sing rada beban tenane. Ngono kok aduh, ora ati aku diomongke koyo ngono. Ora apa-apa nek wis ora ati. Aku ora peduli. Yes. Oh, belum nyanyi toh ya? Ya wes, ngene. Oi, sing nang sapa ke? Gusti Kevin Aiken Raditya. Si Soja kan Mas, aku harus nyanyi iki, belum nyanyi. Yo, nyanyi. MBG Astana. Apa yang paling Enggak siapa toh, Mbak? Kanggo wong sing awalane S, akhirane O. Nah, apa itu? Bakso. Oh, halo Mas. Halo. Kamu ada piye? Halo Mas. Mas, iki jarene si Bagong. Wes gawe lagu. Wah, apik tenan iki karo Mas. Mas, Piye? Ayo. kendangnya ngendi kendang. Ayo, Gus. Gusti. MSG masuk yang kecil. Apa? Diulang-ulangke aku. Wah, apik kok jarene masuk. Apa diulang-ulangke? Apik, tepuk tangan ngendi iki? Astagfirullahaladzim, Bagong, awak dhewe iki lali. Lali apa kok? Orang ngucap terima kasih karo sing duwe sangka. Astagfirullahaladzim. Ya wes, mari kita ucapkan terima kasih kepada Ketua Sanggar. Siapa Mas? Siapa Pak? Tarmin, Pak Tarmin. Bapak Tarmin yang terhormat. Kami ucapkan terima kasih sekali karena sudah mengizinkan untuk melakukan penampilan yang amat sangat gacor. Dan cek kowe iki ojo lali tenan kon. Jangan lupa yang telah mengajarkan kita. Pak Wen dan Mas Kevin yang baik hati, tidak sombong, rajin nabung, rajin Ojo iswe.
Wes apa? You want to move on? Let's move on. Move on dikiranya kalau mantan tapi ya. Aku loro ati. Aduh, jangan kowe. Oh, Karen. Ngapa pengen kowe harus jadi Karen ngene maju? Ya, ini. Ayo, gerak. Oh, kowe ora seneng karo aku ya, Ben. Mokone kowe ora gelem maju. Astagfirullah, Benji. Ben aku ora loro ati neh. Yo, lanjut ke ae lakone. Yo. Kesah-kesah saking papan niki kula badhe ndamel garis wajah kula cokro.
Risak sunai mangke ki cakup kowe kang bedhe nang biswa dening Dewi Sinta sikra lakai dari raja sanemah dawah katoko babar dadi jatine wujud nang Prabu Kesumuka sikra hayat dari Sinta kaketok murid gono
kowe iki ono sambungane karo elange Mbak Nur kang ora sinto. Minangka dibodhal mawon Kang Mas. Sampeyan sampun ngantos kendhar sekara dumatenku. Tolong kota kayu. Kalau mau wanita cerit-cerit jauh tolong. Sampat-sampat barang manis nuwun Prabu Pusarata. Aku pada nulungin yang kula malah dipun rasa kandus bekadon. Anjur pokoknya ngerti sapa sesuai mau. Ratu ngalong Prabu Doso. Garuda Jatayu iki banget kecil lapungane ya iki. Nggih Kang Mas. Monggo sami-sami dipun rumat kelapanipun Kang Mas. Iya. Ayo. Tak lebukke swarga Putra Sabda. Matur nuwun nggih. Panas. Kumpulin. Semangat ya.
Terima kasih Gus sepanjang di Sanggar. Mentalnya bagus. Bol. Makasih ya. Pada pulau jangan pulau semua.